sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, sekadang puji syukur kita kunjukaken dhateng Gusti Allah ing Sang Kristus Yesus. Ingkang ing dinten menika kita dipun keparengaken kalian umat Kristen sak donya, klebet ugi tentu sederek-sederek kula Katolik menika sami mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga. Kita sami sesarengan wonten ing salebeting panembah mirungga tumraping sederek-sederek kula ingkang boten saged ngibadah sesarengan. Peladosan menika kaajab migunani tumraping kita sedayanipun. Kula dherekaken sami ngleremaken manah. Salebeting manah sami musika mekaten. Ing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi, ingkang sesutianipun lestantun ing sak lami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Amin. Mirungga ing wanci menika kula nembe nyobi lan ngetes paningal kula piyambak menapa langkung prayogi ing salebetipun peladosan kula menika boten perlu ngangge kaca tinggal. Dados menika dinten ingkang mirungga ugi tumraping kula. Nah, sederek-sederek kula ingkang kinasihan ing Allah, kula dherekaken sami nglayanaken pamuji syukur dhateng Gusti Allah. Tumraping sederek-sederek kula Gereja Kristen Jawa ingkang sakmenika kathah ngangge buku KPJ, namung wonten 3 pepujian ingkang kami runggakaken mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga. Nah, salah setunggalipun menika kacetha wonten ing KPJ 280 setunggal neng Wismane Rama. Neng Wismane Rama gung panggenannya neng Wismane Sang Rama. Ngriku Gusti nyandang papan mring kula neng Wismanya Sang Rama. Endah Wismanya pramukti tan kenging winirasa ngriku para suci kirang memuji neng Wismanya Sang Rama. Kalajengaken refrenipun. Terus sumengkanipun Gusti Yesus Kristus sinebat ing ngriku Gusti nyadang papan mring kula. Menika wonten kidungan lawas ugi wonten awis sang menika tumraping para sepuh Gereja Kristen Jawa ingkang kulina kidung menika inggih mesti sampun balung sungsum wujud pamuji. KPJ 280 setunggal neng Wismane Rama. Neng Wismane Rama kung panggenannya neng Wismane Sang Rama. Ngriku Gusti nyadang papan mring kula neng Wismanya Sang Rama. Endah Wismanya pramukti tan ing winirasa. Ngriku para suci kirang memuji neng Wismanya Sang Rama. Wismanya Sang Rama palaremane prasukma nakrinya pramuktya neng Wismanya Sang Rama. Wonten sekawan padha namung
kula ngajak panjenengan sami ngrepekaken salajengipun padha sekawan. Kang tresna mring Gusti ngriku tunungnya ning wismanya Sang Rama. Wakamu gemilang kesangira ning wismanya Sang Rama. Endah wismanya pramukti ananging winirasa ngriku para suci kirang mamuji ning wismanya Sang Rama. Wismanya Sang Rama palemane prasukma nakrinya pramuktya ning wismanya Sang Rama. Gusti Yesus Kristus sumengko dhateng swarga ning wismanya Sang Rama. Menika inggih nyadang papan mring kula. Kula dherekaken ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah ingkang maha luhur, kaluhuran paduka menika Duh Gusti Allah kawula pengeti ing dinten menika sesarengan kalian umat Kristiani saindenging donya menika. Kawula paduka engetaken bilih paduka menika Allah kawula ingkang maha mulya. Awit saeng menika Duh Gusti Allah boten wonten sanesipun ingkang kepareng kawula sujudi kajawi namung paduka. Langkung-langkung Duh Gusti Allah menawi kawula ngengeti bilih wae pakaryan paduka anggen paduka sumengko dhateng swarga menika inggih kangge kawula abdi paduka anggen paduka nyadang wisma tumrap kawula. Awit sing menika Duh Gusti Allah kawula ngraosaken sih paduka ingkang saestu munduli ing samukawis. Sakmenika Duh Gusti Allah ing salebeting kawula sami mengeti dinten adi sumengkanipun Sang Kristus dhateng swarga. Kawula sami nyawijikaken wekdal senajan tumrap kawula mboten saged ngendani sesarengan kalian masyarakat kathah nyarengi ugi sederek-sederek kula muslim ingkang sami ngriyadenaken Idul Fitri. Kawula sami nggadahi padatan ing saktengahing masyarakat. Kawula sami aos ing ngaosan sareng-sareng ing salebeting kabingahan. Langkung-langkung Duh Gusti Allah sakmenika nyarengi kawula mengeti sumengkanipun Sang Kristus dhateng swarga. Sesarengan kan sederek-sederek kawula muslim sami mengeti Idul Fitri. Duh Gusti Allah sinaketna kawula menika saged ngraos-ngraosaken pangandika paduka nyawijikaken wekdal ngutamekaken wekdal miji wekdal supados kawula kepareng ngraos-ngraosaken maknaning sumengko paduka dhateng swarga. Duh Gusti Allah kawula mitadosi namung awit saking pangwaosipun Sang Roh Suci ingkang saged ndadosaken kawula menika pitados dhateng maknaning pakaryan paduka ingkang luhur menika. Sinaketna kala mitadosi lan inggih kebabar wonten ing gesang kawula. Kala nyuwun dhateng paduka lan memuji dhateng paduka wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang maha mulya. Amin. Sederek-sederek kula ingkang sami binerkahan dening Gusti Allah,
kula miji pangandika tentu kula inggih mboten ngetutaken waosan leksionare margi wonten perangan-perangan ingkang kepengin kula raos-raosaken sesarengan kalian panjenengan sami. Kula piji saking lelakone para rasul bab kapisan ayat 6 ngantos dumugi 11 ingkang dening Lembaga Alkitab Indonesia pancen dipun jejeri Gusti Yesus sumengka marang ing swarga. Mekaten sinerat wonten ing kitab lelakone para rasul. Para rasul kan padha kumpul iku nuli matur pitakon, Gusti, menapa sakmenika anggen paduka badhe mulihaken kerajaan kangge Israel? Paring wangsulane, kowe ora perlu nyumurupi mangsa lan wektu kang katemtokake dening Sang Rama piyambak manut pangwaose. Nanging kowe bakal padha tampa kasekten sak mangsa Sang Roh Suci wis nedhaki marang kowe kabeh, sarta kowe bakal padha dadi seksiku ana ing Yerusalem lan ing sak tanah Yudea kabeh, sarta ing tanah Samaria tuwin tumeka ing pungkasaning bumi. Sawise ngendika mengkono, panjenengane nulis sinengkakake sineksen dening para rasul banjur wis ora ketingal amarga kaaling-alingan mega. Nalika lagi padha temenga ing langit ngawasake nggone Gusti sumengka iku, dumadakan ana priya loro jumeneng ing sak cedhake padha mengagem putih kang tumuli mangandikani mengkene, "He wong-wong Galilea, ya kene kowe padha ngadeg tumenga marang langit. Gusti Yesus kang sumengka marang ing swarga nilar kowe kabeh iki bakal rawuh maneh kanthi patrap kaya kang padha kok deleng nalika panjenengane minggah menyang ing swarga." Bekaten pamaosing pangandika saking kitab lelakone para rasul bab sepisan ayat 6 ngantos dumugi 11. Rahayu kita sedayanipun ingkang budidaya madosi wosing pangandika paseksinipun kitab suci menika tumrap anggen kita sami gesang ing jaman sakmenika. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, dinten menika kita umat Kristiani sak donya sesarengan kalian sederek-sederek kula muslim sami bingah sesarengan senajan tentu tetalesing kabingahan menika beda, nanging boten dados menapa. Krana menapa tumrap kula anggen kula ngraos-ngraosaken kabingahan menika sanes kabingahan ingkang remeh, sanes kabingahan ingkang tukipun namung perkawis-perkawis kuadakan lan kadonyan. Nanging kabingahan menika tetales kapitadosan kita dhateng ingkang maha kuwaos. Saya sederek-sederek kula muslim ingkang riyadenaken dinten Idul Fitri sakmenika, pekaten ugi kita para umat Kristiani ingkang riyadenaken sumengkanipun Gusti Yesus Kristus menika ateges tetales bab-bab ingkang ilahi. Sebutan lan dasar tuwin jlentrehanipun pancen beda. Nanging menika kabingahan ingkang kita lampahi menika kabingahan ingkang luhur. Kabingahan ingkang tetales lan tukipun
menika boten perkawis-perkawis ingkang saged risak mekaten kemawon. Nanging kabingahan ingkang luhur menika beda kaliyan kabingan-kabingan kadonyan ingkang saged kula wastani remeh. Dados menawi kita menika wonten kabingahan tanggap warsa ulang tahun, saya ulang tahun kita piyambak, ulang tahun bebadan menika inggih kabingahan. Namung menika tentu langkung-langkung kabingan ulang tahun kita piyambak menika namung krana anggen kita tanggap warsa menika tentu syukur dene kita kebabar ing wanci ingkang piniji dening Gusti. Bebadan ngantos ugi negari ingkang tanggap warsa menika inggih kelebet babagan ingkang kadonyan sifatipun. Nah, ingkang kita pengeti, kita umat Kristiani lan sederek-sederek kula Muslim menika kabingahan ingkang luhur. Tetalesipun saking ilahi miturut iman ingkang kita pitadosi. Ning mesti menika ngemot bab ingkang luhur. Nah, kita menika inggih sami mitadosi bilih sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga menika kalebet dinten riyadi. Ing dinten Minggu kepengker menika kula matur wewatonipun umat Kristiani menika wonten 3 event gerejawi Kristiani, wonten Natal, wonten Paskah, wonten Pentakosta. Ing antawisipun menika inggih wonten dinten riyadi. Sasampunipun Paskah ingkang mengeti wungunipun Gusti Yesus Kristus sekawan dosa dinten menika bibar kita mengeti wungunipun Gusti Yesus Kristus, lajeng kita mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga. Mangke sedasa dinten malih kita mengeti dinten Pentakosta. Nah, menapa ingkang kita pengeti menika asring kita lairaken wonten ing pengakening pitados rasuli, nggih. Terus pengakuan iman rasuli ingkang kaping 6 lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Lajeng sumengka dhateng swarga. Pengakuan iman rasuli ingkang kaping 6. Nah, sederek-sederek kula ingkang kinasihan dening Gusti Allah, kula tumunten ngajak panjenengan dhateng kitab lelakone para rasul bab setunggal ingkang sampun kita waos menika wau. Terus menika sampun sinebat para rasul. Wonten kitab-kitab Injil menika sinebat para sekabat. Nanging menika ngemu teges sami. Senajan mangkenipun sasampunipun bab-bab menika wonten Rasul Paulus, nanging sak menika ingkang sami makempal kacariyosaken dening lelakone para rasul bab sepisan menika dereng sareng-sareng kalian Saul Paulus. Para rasul kang padha ngumpul iku nuli matur pitakon, Gusti, menapa sakmenika anggen paduka badhe mulyaken kerajaan kangge Israel? Menika margi tetales wewatonipun para rasul ingkang dados peranganipun tiyang Yahudi. Menika sami mitadosi bilih badhe wonten
pulihipun kerajaan Israel ingkang morat-marit menika ing titi mangsanipun. Lah neripun para rasul menika ing bab menika saged kula wastani menika sejatosipun ing bab politis kebangsaan ugi. Lajeng ayatipun paring wangsulane menika pangandikanipun Gusti Yesus, kowe ora perlu nyumurupi mangsa lan wektu kang katemtokake dening Sang Rama piyambak manut panguwasane. Terus kita pancen wonten terus kemawon ing sang asing tukul menika menawi basa Indonesia wonten kecenderungan mangertosi menapa ingkang saestunipun wonten ing sengkeranipun Gusti Allah. Wonten ing gesang kita menika kathah ingkang leresipun sinengker dening Gusti Allah. Kita menika mboten gaduk. Terus kalanipun tasih lare utawi aneh, kita menika mboten mangertos tumrap ingkang bebrayatan, bebrayatan. Judul kula menika sinten? Nah, menika wonten sengkeranipun Gusti Allah. Nah, kalanipun menika dipun tetepaken wonten ing pemberkatan nikah, kita menika dipun brek bilih sisian menika peparingipun Allah. Terus menika sengkeran menapa malih kita menika badhe tinimbalan dening Gusti mengkeraken jagating keramaian menika tilar donya menika benjing menapa menika sengkeranipun Gusti Allah. Tentu kita mboten mangertos senajan kita menika inggih sami mangertos lan pitados ing titi mangsanipun mesti dipun timbali ning kapan menika wonten ing panguwasipun Gusti Allah. Kajawi tiyang ingkang sami bunuh diri ning menika tiyang abdinipun Gusti menika sejatosipun boten gaduk werni-werni babagan ingkang dados sengkeranipun Gusti Allah. Kowe ora perlu nyumurupi mangsa lan wektu kang katemtokake dening Sang Rama piyambak manut panguwase. Nanging kowe bakal padha tampa kasekten sak mangsa Sang Roh Suci wis nedhaki marang kowe kabeh. Sarta kowe bakal padha dadi seksiku ana ing Yerusalem lan ing tanah Yudea kabeh sarta ing tanah Samaria tuwin tumeka ing pungkasaning bumi. Lan menika ingkang asring kita sebat menika pameca badhe tumedhakipun Sang Roh Suci ing dinten Pentakosta lan ugi ndadosaken para rasul menika sami dados seksinipun Gusti ngantos dumugi pancating bumi. Tegesipun sak jagat waradin menika timbalan para murid, para rasul menika dados seksinipun Gusti Yesus Kristus ingkang sumengka menika. Nah, ayat 9. Sawise ngendika mengkono, panjenengane nuli sinengkaake sineksen dening para rasul. Banjur wis ora ketinggal amarga kaaling-alingan mega. Terus menika ingkang perlu kula tengenaken, mila kula mboten ngetutaken waosan leksionare ingkang inggih mawi jejeg mirungga. Neng menika ingkang kula tengenaken. Terus kita mangertos bilih sumengkanipun Gusti Yesus Kristus menika inggih kawartosaken dening Injil Markus 11 ayat 19 ngantos dumugi 2. Lukas 21 ayat 50 dumugi 52. Nah, Injil Matius kalian Yohanes menika mboten. Nah, lajeng kitab para rasul bab sepisan ingkang kita mangertosi lan kita pitadosi mekaten para pinter nuntun maringi serepan dhateng kita sami bilih kitab lelakone para rasul menika sinerat dening Lukas
ingkang inggih nyerat Injil Lukas. Terus menika kados dene kelajenganipun mekaten saking Lukas 21 ayat 50 ngantos dumugi 50 Nah, wonten bab kados sing ajeng kula aturaken menika ingkang perlu kula tengenaken ing salebeting kita mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus. Sawise ngendika mengkono panjenengane nuli sinengkake sineksenan dening para rasul. Nah, derek-derek kula ingkang pinerkahan dening Gusti Allah, menapa menika perlu kula tengenaken. Terus bangsa Indonesia dilihat menika sineksenan, disaksikan, dilihat dening para rasul ingkang cacahipun menika swau menika 12 lajeng Yudas Iskariot boten wonten. Nah, Paul dereng wonten ing ngriku. Nah, menika para rasul ing ngriku sak boten-botenipun saged dipun tegesi menika 11 para rasul. Sineksenan dening 11 para rasul. Kita mangertos dasar kitab suci. Kalanipun Gusti Yesus Kristus menika wungu menika inggih anggenipun ngetingal menika mboten nate namung tiyang setunggal dipun ketingali. Neng mesti langkung saking setunggal. Terus tiyang kalih ingkang Emmaus menika langkung sing setunggal. Anggenipun Sang Kristus menika ngetingal sak sampunipun wungu menika inggih malah asring ngetingal dhateng para sekabat ingkang wonten ing kitab menika sinebat para rasul. Nah, menapa menika perlu nipun lan menapa tegesipun? Menika ateges bilih sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga menika sanes dongeng, menika sanes ucapan jempol, menika sanes pengalaman rohani pribadi ingkang kula sebat pengalaman rohani pribadi. Menika menawi menika sampun paseksi pengalaman rohani pribadi, menika mboten saged dipun padosaken bukti. Das menawi kita menika asring mireng ugi paseksi-paseksi wonten piyantun kados dene sare lajeng kados dene dipun ketingali dening ingkang dipun pitadosi. Menika lajeng boten saged dipun bantah nanging ugi menika dados kesaksian pribadi personal, menika pengalaman rohani lan menika inggih boten saged dipun paiben lan boten saged dipun oraaken. Kita kedah raosi ning menika tanggal jawabipun tiyang menika piyambak kaliyan ingkang maha kuwaos. Bilih pancen wonten pengalaman rohani ingkang dipun alami secara pribadi. Nah, menika kalanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga sineksenan dening para rasul. Menika saged kula wastani paseksi ing kitab suci bilih sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga menika fakta historis. Nanging inggih fakta imani nanging menika sineksenan dening para rasul, para sekabatipun Gusti Yesus Kristus paling boten margi wonten ing mriki boten sinebataken welo-welo, paling boten piyantun 11 nekseni panjenenganipun sinengkakake sineksenan dening para rasul.
Terus menika setunggaling paseksi ing kitab suci. Bilih sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dhateng swarga menika kanyatan imani nanging ugi kanyatan kesejarahan, fakta historis ingkang ugi menika sinerat wonten ing pengakuan iman rasuli ingkang ngemu teges saemper kalian penyebutan asma wonten ing pengakening Petrus rasuli menika. Pontius Pilatus menika sinebat wonten ing pengakuan iman margi badhe nedahaken bilih wonten ing jamanipun Pontius Pilatus menika Yesus Kristus menika sinalib sedo lan salajengipun ugi para sekabat menika sami dipun panggihi. Lan lelampahan sak sampunipun sekawan dasa dinten wungu menika Gusti Yesus Kristus dhateng swarga sinengkakake. Terus sinten ingkang badhe ragu-ragu, sinten ingkang boten pitados. Wong menika sineksenan dening paling boten 11 para sekabat utawi para rasul. Menika sanes soal pengalaman rohani pribadi ingkang setunggaling wekdal menika melajar menika lajeng wonten lampahan menika lajeng rumaosipun mekaten boten niku ning menika fakta historis. Kula dherekaken sami mitadosi paseksinipun kitab suci ingkang martosaken fakta historis senajan menika ngemot ugi fakta imani. Mboten perlu mangu-mangu. Gusti Yesus Kristus menika sumengko dhateng swarga. Nah, ayat salajengipun menika ngendikaken nalika lagi padha tumenga ing langit ngawasake nggone Gusti sumengko iku dumadakan ana priya loro jumeneng ing sak cedhake padha mengagem putih menika saemper kalian paseksinipun kitab suci bab wumunipun Gusti Yesus Kristus. Para pawestri menika sami madosi layonipun Gusti Yesus Kristus lan wonten piyantun kalih ingkang salajengipun dipun pitadosi menika malaikat dutanipun Gusti Allah. Nah, menika kamulyan ingkang kebabar lan salajengipun kitab suci menika maringi paseksi mengagem putih. Terus pethak menika simbol kesucian. Wonten werni-werni wonten ing simbol-simbol warna. Ning pethak menika dados simbol kesucian. Dara ingkang dados simbol kehadiran Roh Kudus menika burung dara putih. Simbol kesucian. Malaikat dutanipun pangeran menika inggih mengagem ageman pethak padha mengagem putih. Kang tumuli ngendikane mengkene, "He wong-wong Galilea, ya gene kowe padha ngadeg temenga marang langit. Gusti Yesus kang sumengko marang ing swarga, nilar kowe kabeh iku bakal rawuh maneh kanthi patrap kaya kan padha kok deleng nalika panjenengane minggah menyang ing swarga." Pangandika ingkang kedah kita raos-raosaken. Bakal rawuh maneh kanthi patrap kang padha kaya kok deleng nalika panjenengane minggah menyang ing swarga. Nah, menika ateges pameca bilih badhe rawuhipun Gusti Yesus Kristus kaping kalih lan inggih badhe sineksenan ing kathah
Tiyang umumipun mastani menika pungkasaning jaman, akhir jaman. Salah setunggaling titikan menika norma agama menika kedah wonten keyakinan ngingingi akhir jaman, pungkasaning jaman. Terus badhe kelapahan pungkasaning jaman menawi tata keyakinan Kristen menika rawuhipun Gusti Yesus Kristus ingkang kaping kalih. Nah, pangandika menika mangkenipun menika dipun wartosaken dening Rasul Paulus dhateng pesamuan Tesalonika ingkang inggih salajengipun sinerat kitab setunggal Tesalonika. Nah, pesamuan Tesalonika ingkang nampi serat menika bab rawuhipun Sang Kristus menika samil klentu anggenipun nyandak rumaosipun Gusti Yesus Kristus ingkang sumengko dhateng swarga sineksenan dening para rasul menika tumunten badhe rawuh. Mila lajeng karana seratipun Rasul Paulus dhateng pesamuan Tesalonika kapisan menika kasusul kitab kalih Tesalonika. Rasul Paulus menika badhe nglempengaken amargi tiyang-tiyang Tesalonika menika sami ngremehaken gesang wonten ing donya mriki karana menapa toh perlunipun tiyang menika sami hanyambut damel kanthi meres keringet toh Gusti Yesus Kristus menika tumunten badhe rawuh. Nah, menika salah candhaipun pesamuan Tesalonika. Mila Rasul Paulus ugi tumunten ngleresaken ingkang ngremehaken dhateng gesang wonten donya menika menawi kula maos kalih Tesalonika 3 ayat sedoso panjenengan totaken lan ayat salajengipun. Kalih Tesalonika bab 3 ayat sedoso lan salajengipun. Sebab uga nalika aku padha ana ing tengahmu, aku padha aweh pepenget iki marang kowe kabeh. Wong kang ora gelem nyambut gawe iku ya aja mangan. Iki dak kandhakake amarga aku padha krungu yen ana wong kang uripe ora temata lan ora nyambut gawe, nanging mung tansah nindakake bab-bab kang ora ana paedahe. Wong-wong kang kaya mengkono iku padha tak elingake lan padha tak pituturi ing sakjroning Gusti Yesus Kristus supaya padha lestariya nindakake pegaweane kanthi tentrem sarta padha mangano rejekine dhewe kelawan tumindak mengkono iku. Ana dene kowe kabeh para sedulur, aja jeleh-jeleh nggonmu padha nindakake penggawe becik. Menawa ana wong kang ora gelem ngrungokake kandhaku ing layang iki, iku pengetana lan aja srawungan karo dheweke supaya isin. Mung wae aja kok anggap mungsuh nanging elingno kaya sedulur. Terus menika pangandika luhur amargi pesamuan Tesalonika menika sami nggadahi kapitadosan ingkang tukipun salah candhak dhateng seratipun Rasul Paulus setunggal Tesalonika lajeng sami ngremehaken gesang wonten donya menika. Wujudipun menika sami boten nyambut damel kanthi saestu dasar pemikiran lan panganggepipun menapa toh perlu kangelan wonten ing donya menika. Toh sekedhap malih Sang Kristus sampun badhe rawuh kaping kalih. Dados menika lajeng eneripun ngremehaken gesang wonten ing donya. Dados menawi kula tumunten cobilah kula pendet maknanipun. Kathah perkawis kadonyan lan menawi tiyang menika namung ngenengaken babagan kadonyan
Saya menika bondo donya kalenggahan pangkat derajat. Menika remeh, menika pancen boten prayogi. Namung gesang wonten ing donya menika penting. Amargi wonten ing donya ngriki menika kita tasih betahaken kabetahan-betahan kadonyan. Terus menawi tiyang menika boten nyambut damel margi kasinungan penganggep boten wonten perlunipun pentingipun margi tumunten badhe kelampan pungkasaning jaman menika klentu. Menika lajeng ingkang saged kula wastani miturut kitab suci anggen kula nyanda kemalasan menika dosa. Kemalasan menika dosa. Senajan kemalasan menika ketingalipun menika mawi tetales keyakinan ning keyakinan ingkang klentu. Lan perlu kita inget bilih bab badhe pungkasaning jaman menika saben-saben menika thukul keyakinan menika. Dereng patos dangu menika nggih thukul rumiyin ing taun 1900 sekawan apa 1900 sekawan niku wonten. Lan kados-kados menika saben pinten jaman ngeten menika thukul keyakinan mekaten. Lan ngremehaken bab kabetahaning gesang wonten ing donya. Wonten ing donya ngriki mbetahaken kabetahan-kabetahan kadonyan. Kita mboten saged ngremehaken. Kemalasan menika dosa. Nah kedah kita bedakaken. Males kemalasan amargi raga sampun ringkih menika mboten saged winastanan kemalasan kados kapangandikaken ing kitab suci. Para adiyuswa ingkang saya ringkih raganipun ingkang namung kedah dipun ladosi dening putra wayah lan brayat menika sampancen wancinipun leren. Raga menika inggih sampun ringkih. Menika mboten soal malas menika margi kawontenaning raga lan werni-werni perkawis kewadakan kita menika sampun ringkih. Neng menawi tiyang tasih rasa sembodo menika namung ginakaken wekdalipun kangge bab-bab ingkang boten wonten perlunipun menika dosa, menika wawasan keagamaan. Kanthi mengkaten tentu pangandika menika mulang dhateng kita sami. Supados kalanipun kita menika taksih sembodo, taksih saged ngayahi menapa ingkang dados jejibahan lan tanggung jawab. Menika prayogi dipun lampahi kanthi temen, kanthi saestu. Menika mboten namung soal gegayutan kalian badhe rawuhipun Gusti Yesus ingkang kaping kalih. Nang sinten kemawon ingkang dipun tipiji dening Gusti Allah menika nggadahi tanggung jawab gegayutan wonten brayat, wonten bebadan, wonten ing satengahing masyarakat, wonten negari lan bangsa menika dipun lirwakaken menika dosa, menika klentu, menika mboten ngaosi dhateng peparingipun Gusti Allah. Nah, para sederek-sederek kula ingkang benerkaan dening Gusti Allah, sakmenika gesang wonten ing masa antawisipun rawuhipun Sang Kristus kapisan lajeng kapungkasan sumengkanipun dhateng swarga lan inggih mangkenipun menika jaman wekasan akhir zaman. Kita gesang wonten ing masa antara. Wonten ing kawontenan ingkang mekaten menika supados kita umat Kristiani menika sami memuji Gusti dhateng Allah ingkang maha luhur. Kaluhuranipun lan panguwasipun kapratélakaken anggenipun sumengka dhateng swarga. Kita ngambah gesang menika kanthi semeleh tentrem. Langkung-langkung menawi kita menika sami inget
pangandika ingkang serat wonten ing Matius 28. Aku nunggal karo kowe ing sak dina-dina tumeka wekasaning jaman. Nunggal karo kowe ing sak dina-dina tumeka wekasaning jaman. Mboten-mboten wekdal ingkang kita menika melampah piyambak, gesang piyambakan, nyanggi piyambak, sisah piyambak, bingah piyambak, mboten-mboten. Ing ngriku menika Gusti Yesus Kristus ingkang sumengko dhateng swarga menika mboten nilar kita lolok nanging nunggal karo kowe ing sak dina-dina tumeka wekasaning jaman. Gusti Allah berkahi. Amin. Kula dherekaken ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah ingkang maha luhur, ingkang maha mulya, ngaturaken panuwun syukur Duh Gusti Allah kawula paduka parengaken ngraos-ngraosaken pangandika paduka menika ingkang ngemot paseksi paduka Allah kawula ing Sang Kristus menika sumengko dhateng swarga ingkang kawula pengeti sesarengan kan umat Kristiani saindenging donya menika. Dinten menika Duh Gusti Allah sinagedna wonten ing gesang kawula menika kala tansah kengetan bilih kawula menika bekti dhateng Gusti ingkang maha mulya, Allah ingkang maha kuwasa. Kanthi mekaten Duh Gusti Allah anggen kala sami ngambah gesang menika ing kawontenan menapa kemawon manah kawula lan gesang kala menika supados semeleh tentrem rahayu ngantos saraga menika ringkih pisan kawula tetep cepengan lan pitados bilih kawula menika wonten regemanipun Allah ingkang maha kuwasa. Duh Gusti Yesus Kristus kepareng kawula nyuwun dhateng paduka Duh Gusti Allah salebetipun kawula sami ngambah gesang menika sinagedna kawula menika inggih sami anglampahi menapa ingkang dados dawuh paduka ingkang paduka paringaken dhateng kawula Duh Gusti Allah. Kawula paduka paringaken nglajengaken gesang wonten ing donya menika kanthi ngrumaosi bilih gesang wonten ing donya menika inggih wigatos lan nemu teges namung kedah kala ambah ing tetales dhateng Allah kawula tansah nganti ngantos dumugi wekasaning jaman. Duh Gusti Allah kepareng kula nyuwun dhateng paduka tumraping sederek-sederek kawula waraganing pesamuan ingkang boten saged ngibadah sesarengan wonten ing salebeting dinten riyadi perni-perni patrap katata dening pradataning pesamuan pimpinan-pimpinan gereja supados pangibadah menika inggih boten kicalan maknaning tegesing panembah dhateng Allah dhateng Sang Kristus ingkang sumengko dhateng swarga. Senajan menawi patrap ingkang sembada pisan ngantos piyambakan pisan Duh Gusti Allah sinagedna kawula menika karibu ing kapitadosan kawula. Syukur dene pesamuan-pesamuan sampun paduka parengaken inggih ngladosaken pangibadah ingkang saged dipun derek ing kathah senajan kedah ngetut tatanan ingkang kelampah protokol kesehatan ingkang katata dening pemerintah. Duh Gusti kula nyuwun dhateng paduka Duh Gusti Allah supados menapa ingkang terus kemawon kaudi dening negari lan bangsa kawula menika murih kawula menika sami saged ngendani pandemi COVID-19 lan inggih sakmenika wonten jinis werni-werni menika supados inggih saged kabesmi kanthi tinuntun ing Gusti. Kawula pitados bilih paduka maha kuwasa Duh Gusti Allah dinten menika sederek-sederek kawula peranganing brayat kawula peranganing terah peranganing masyarakat anggen sami gesang sesarengan peranganing bangsa kawula menika malah sak donya menika sami mengeti dinten Idul Fitri sinagedna Duh Gusti Allah kawula menika sami aos ingaosan lan inggih kasawaban menapa ingkang prayogi kawula cakaken anggen kawula sami gesang
sesarengan menika. Menawi kebabar ugi kados paduka kersakaken ugi laras kan kitab suci, kawula sami apunten ing ngapunten sinagedna Duh Gusti Allah. Gesang kala apunten ing ngapunten menika ngantos beblesing manah saestu kawula nyuwun dhateng paduka supados kawula katebekaken saking dendam suka nyimpen kekirananipun lan kalepatanipun ngasanes langkung-langkung martosaken sinagedna Duh Gusti Allah. Kawula pesamuan lan inggih sedaya sesami kawula menika sami gesang apunten ing ngapunten ngantos gesang kawula menika tentrem rukun gesang sesarengah Duh Gusti. Ngengeti bab menika kawula kedah nglengganani dosa kawula. Nyuwun pangapunten Duh Gusti Yesus. Cinawisna manah kawula menika anggen kala sami badhe mengeti rawuhipun Sang Roh Suci ing dinten Pentakosta. Langkung-langkung tumraping para adiyuswa ing lingkungan gereja Kristen Jawa. Inggih sami sareng-sareng kalian hari ulang tahun lanjut usia nasional ing tanggal 29 Mei sinagedna kawula ambah kala pangeti tinalesan ing pitados kawula Duh Gusti Yesus. Kala suwun sekadang pamuji lan pandonga menika wonten ing pitados kala dhateng Gusti Yesus Kristus ingkang maha mulya. Pinuji asma paduka ing saklaminipun. Amin. Sederek-sederek kula ingkang pinerkahan dening Gusti Allah, kula badhe ngajak panjenengan ngrepakaken kidung ingkang ambal-ambalan. Kula ngajak panjenengan karepekaken. Ing menika kula piji amargi gegayutan kaliyan dinten menika dinten endah, dinten riyadi tumraping sederek-sederek kula Muslim lan inggih kita para umat Kristen ingkang mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus. KPJ 357 ingkang terus kemawon ngengetaken kita murih kita menika gesang ing salebeting pasederekan. Endahing seduluran manut arehing pangeran. Sami dene ngajeni wah biyantoni nadyan beda agama wah beda golongannya tunggal rasa pambekan prikamanusan kluwung pendanyo endah ing warna nyawiji bangun urip kang adya tentrem rahaja. KPJ 357 endahing seduluran. Endahing seduluran manut rehing pangeran sami dene ngajene wabiyantoni nadyan beto agama wabito golongannya nunggal rasa pamekan prikamanungsan kluwung bendanyo endahing warna nyawiji bangun urip kang adya tatrem rahaja rukun ing pitepangan sumana ing lembaga demen sung pangapura nyiripi Allah nging samya siling Allah babarken tresna tansah nulat ing si Allah
Mekaten pamuji ingkang indah ing swasananipun mengeti sumengkanipun Gusti lan ugi nyarengi ngepasi dinten Idul Fitri. Saderengipun kula nglantaraken berkahipun Allah kepareng kula ngaturaken selamat memperingati hari kenaikan Yesus ke surga untuk sahabat-sahabat saya umat Kristiani dimanapun berada. Selamat Idul Fitri untuk saudara-saudara saya Muslim. Mohon maaf lahir batin dengan segala ketulusan batin. Kami mohon maaf. Kita akan hidup dalam naungan berkah Allah sami nampi berkahipun Allah. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing para sedherek sedaya saking dinten menika ngantos ing saklami-laminipun. Amin. Mekaten sedherek-sedherek kula sedayanipun ingkang berkahan